mangsud narimeng kalbu budine kang den bawani ing pocak kacarita bawane titah kekalih wus kaprawasa dewaning katresnan nenggih Dewi Widata miwah Sri Angkling Darma mapan wonten ing Patileman Kocap Norakaya ingkang andingkik mencorong mripate kaya singa nenggih Dewi Widati nalika semana getem-getem geget Ponangwaja kaya arep nekem dhumateng Sri Angkling Darma kang mangkono anyandak wujuding godhong tal ingkang tinulis Rajah ingkang mawa wadi ya tinancepaking mustakane Sri Angkling Darma satemah salin wujud dadi mliwis putih ayo sambato kowe Angkling Darma budya Angkling Darma yen wujudmu wis dadi mlawas mliwis putih kaya ngono arep apa wis ora katon kebagusanmu mung bangsane iber-iberan ora wong dibedhili karo wong menapa wujud paduka kados mengkaten modar kowe sing kebangetan kowe iki wujude gendruwo wujude raseksi kudune wujudmu sing gegilane kuwi digandhengke kelawan patrapmu ingkang becik ning jogene Sang Angkling Darma bakal gayuh kerukunan lan panunggaling trah Jayabaya kelawan Kanjeng Rama Kalawerdhati kowe ra kenek dijak rukun yen menungso lan makhluk liyane Gandharwa patrape kaya kowe dur kapan jagat iki iso tentrem Redu mawur mangawur arahan ngarane ngadure
Yayi Widata widati kelawan Widaningsih Uruhanana titaing Gusti Mono ing antarane menungsa Gandharwa utawa jin iblis kelawan setan manungsa yekti dumadi saka lemah utawa lempung ingkang pinaringan piranti jangkep mula derajat lan kasampurnane dhuwur dhewe ewadene jim utawa Gandharwa mono cinipta saka panasing geni utawa uruping dauna lan ngertenana yektine jim mono sipate padha kelawan menungsa tegese ana jim ingkang gelem manembah mring Gusti nanging uga ana ingkang nyingkur ing pangibadah ewadene ingkang sinebut iblis kuwi jim ingkang ora gelem tunduk marang pangeran mongko manut sejarah nalika biyen jim kuwi makhluk ingkang derajate dhuwur dhewe lan cedhak kelawan pangeran nalika Gusti merintah marang jim supaya sujud marang Sang Adam jim badal dawuhe pangeran merga jim rumangsa derajate luwih dhuwur jim dumadi saka geni ewadene Adam mung saka lemah merga sipate jim ingkang semuci suci sesongaran mula banjur dilorot derajate dadi makhluk ingkang ina sinebut iblis lah sak banjure ingkang sinebut setan mono sejatine sifat ingkang seneng goro-godho lan ganggu gawe ngajak marang tumindak nista ingkang mengkang saka paugeraning Gusti lumuh manembah wegah ibadah seneng tumindak durhaka cilaka culok utawa culika goroh sarta ngumbar marang kamurkan setan mono sejatine sifat bisa manjilma marang jin lan uga bisa wujud bleger menungsa mula ingkang mangkono yen saka petungku makhluke pangeran mono derajate bisa mulya lan nista mung gumantung saka pakartine dhewe sanadyan ute jim nang lamun ta ngipatake panggodane setan yekti jim mau dadi titah ingkang minulya kosok baline nadyan blegere menungsa nanging yen jiwane dikendhaleni dening setan yekti manungsa mau dadi nistaning makhluk lan maneh kabeh makhluk mono titahing Gusti ingkang darbe jejibahan manembah sarta ngreksa tentreming jagat kanthi gaman guyub rukun adoh saka rasa memungsuhan mula kang mangkono widata widati widaningsih makhluk ingkang asor derajate lan besok bakal nampa pasiksan ing yomani lamun ta tumitah ing jagat raya ora gelem rukun kelawan makhluk liyane ora sah kedawa-dawa kang dadi ucaping mliwis putih nadyan tembungku kuwi mau mung seklimah bebasane
Nanging kowe duwe rasa pangrasa, mestine iso ngorak-arik kelawan tembungku kuwi mau.